Pak Mlinjo ku ya kira-kira ya. Mburi kok kidul kono ya tak mburi omah Heeh, ngono lho Mas. Pak Mlinjo kono Wis kita. pacar porong Mas Semplon? Alhamdulillah urung. Loh, Urung, ya. ya Urung, alhamdulillah tak kira nek wis. Sik sekolah napa terus pun nyambut damel? Nang omah. Nganggur, pengangguran. Pengangguran kowe. Gak apa-apa, gak pengangguran ditelateni ya lumayan hasilnya kok ya. Ngesaki wong tuane, wong tuwek poel kaya ngene kok sing nganggur. Melu aku yo. Gini kan. Andong jaran ning Telaga. Andong jar. Iya. Aku bos jaran lho Mas rumangsane kok. Bos. Aku duwe jaran 7. 7, terus. Sing andong jaran ning pinggir Telaga Sarangan ke lho Mas. Heeh. Jaranku 7. Terus? Gelem kerja apa ora andong jaran? Iki sing berarti iki sing nuntun jaran. Iya, ngono lho Mas. alah. Nek aku kan andong awakku dhewe. Kok andong awakku dhewe. Andong awakmu dhewe ngawur. Mas Semplon joget nggih. Nggih, jane kok ngingeti isor ae kene ngopone to Mas? Nggo isor kene iki Mas. Hah?